Seni Barong Sami Mulya Jaya, pimpinan Pak Derman Rahmate Yang Witi. Kesenian Jawi semboyan wis dadi kumandhang warane mangungku gamelane dadi paguyuban barengan kesenian iki. Jaya pimpinan Pak Derman Rahmate Yang Witi. Kesenian Jawi semboyan wis dadi kumandhang swarane mangungku gamelane dadi paguyuban barongan dusun Dongkrikil. Pimpinan Pak Derman Rahmate Yang Witi. Kesenian Jawi semboyan wis dadi kumandhang swarane mangungkung gamelane paguyuban Yeah.
pasang kalimat apik. Ilo ilo tino sinapet eng ilo ilo tino nyun pangapun menengang agung mugio tinepih no saking siku dinaning Gusti nun kaula nun sugeng enjang sugeng pepanggihan kalian paguyuban seni barong sami mulya jaya mijil saking telatah duku gedung krikil desa Balong Rejo kecamatan Banjarjo kabupaten Kutha Blora ingkang dipun sepuhi panjenenganipun Roko Mas Wahyu Laras Kapiantu Mas Arifin CS Don Kalonun Paguyuban Seni Barong Sami Mulyojo punika katimbalan dening panjenenganipun Bapak Subejo selaku kepala kelas sekolah SDN Negeri Balong Rejo. Bile ing wedal enjang punika SDN Negeri Balong Rejo badhe unwisuda siswa-siswi utawi murid kelas 6 gelar karya siswa-siswi SD Balong Rejo tahun pelajaran 2022-2023 utawi proyek penguatan profil pelajar Pancasila Begio sak mangke adicara pelepasan siswa punika tansah pinaringan rahayu widaya widodo lir ing sambikala boten maing rubeda punapa punta ngantos ing paripurnaning adicara nun kawula nuwun sugeng enjang dumateng panjenenganipun Ibu Lurah Sri Amirin ingkang tansah kawula tresnani ingkang dados rikandhinipun Desa Balong Rejo inggih Dukuh Gedung Krikil kawula sak rombongan nyuwun idi pandonga slamet lujeng dumateng panjenengan sedaya mbok pilih sak mangke anggenipun kawula paring hiburan tansah pinaringan rahayu nir ing sambikala ugi boten kadal lumen dumateng panjenenganipun sedaya perangkat Desa Balong Rejo boten kadal lumen dumateng panjenenganipun Bapak Subejo kawula ngaturaken maturun sanget dumateng panjenengan sampun gugah paguyuban Sri Barong sami mulyajaya supados uri-uri budaya kita nggih budaya Blora kula maturun sanget dumateng panjenengan Pak Bejo ugi sedaya para guru ingkang wonten ing para guru bapak ibu ingkang wonten ing SD Negeri Balong Rejo punika sampun didik lari-lari kanthi sae mugi sak mangke pelepasan menika siswa-siswi ingkang pancik kelas pitu tansah pinaringan lancar anggenipun badhe nerusaken nitih ilmu kupados sak mangke dadoso lare ingkang migunani tumraping basa bangsa agama lan warga masyarakatipun sedaya nun kala nun paguyuban Sri Barong sami mulyajaya badhe sengaji sak menika rawe-rawe rantas malang-malang butuh Suratiro Jayaning Rat lebur dening Bangastuti sekali jaya tetap jaya sekali merdeka tetap merdeka.
Eh.